Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para bapak ibu ingkang kinurmati saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Kaping sepisan, mari kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah. Awit sakniki rahmat lan hidayat kita saged mlumpuk ing papan niki kanthi saha lan wilujeng. Para rawuh ingkang kula hormati, ingkang dienteni menika kula badhe atur babatan penting disiplin sinau. Menika siswa tugas utama kita yaiku sinau. Kanthi disiplin sinau, kita saged nggayuh prestasi dados bocah pinter lan saged migunani tumrap bangsa lan negara. Disiplin sinau tegese tansah ngatur wekdal kanthi becik ora kasah, nunda tugas lan tansah sregep maca buku. Menawi kita biasa disiplin sinau wiwitan ali ing tembem, besok kita saged ngayuh sukses kanthi langkah gampang. Para rawuh ingkang kinurmati, mila ayo kita sami nglaksanakaken disiplin wiwit sak menika. Ajeng kesah mergi nanging kudu semangat lan tanggung jawab. Kanthi menika cita-cita kita saged kesambat. Mekane pindhalipun ingkang saged kula aturaken, mugi wonten padhepipun tumrap kita sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.